Ini adalah aku, Raja Meksiko, El Matador, El Salvador, Tequila, El Cudule, El Chule, El Arale, El Arale. Waduh, waduh, kami suruh malah ombo macam sakolawo, langit aku dekat cinggu moco pencet kabeh, kulit cowo bodong suruh tanpa basa-basi, naga-naga sapa kewo aku lali tenang, nyatane kurang kelingan mau bengi ngopo, aku juga tidak paham kaya dirung tua, ingkot aku gampang lali seles kabe, opo aku segur kali efek gedang kluto, kira mumet manto-manto tapi rojang dujang, jepul pisih pojok luro diwan suket-suket, koyakan kluket-kluket urawani ngeleh, aku sangu ayam pencet gedang kluto, gedang kluto, sanggup susah, urat pisang sanggup bunga. Aku pancen lelah, aku orang nyerah. Senang ewang kerja, ya mesti baik kesel. Senang ewang mulia, ya mesti tahu angel. Cengel, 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 larok kaya arah tunggel. Sirah iki buyer, kaya deh aku kerkesel. Mending kulai sesu, buat rambut lo sebaik. Yo iki waruleng, ibok pena sekok lengkeng Mansur nuwun aku, ayo support sera lereng kabeh kuwi kanca, kabeh wis tak anggap padha saling menghargai, seduluran tekan tuwa Dodak lutut, dodak lutut, dodak lutut, dodak lutut, dodak lutut.